Oh sing adus. Lah ya sakmono mono ketambahan nek dawan rong dhewe yo enggak sedeng ta. Kira kok boten iki. Iya iki. Ah iki ono grup bisa karo mentrik. Wong merang iki kok. Kurang barak lho ndiren. Oh, papat mari iki. Jalan. Jam 10 persis game. Ya wis mari kita langsung 16 ya. Tapi memang lek ra ngurut ya gak harus sing dhuwur loro iku mang. Modot. Ya ngene iki modot ngene iki. Mano ana ndek sakmene. Aku lho arek-arek amblas ae pipone gondol lah. Wis mari nungko-nungko marono ana pipo ndek lah dayak ya ora rono ngarepe. Woi, sampe hei. Iya iku mana enggokno lak wis ae, enggok sak menggok-menggoke. Lah iya enggokno wis. Wis menggokno. Elen wis. Iya wis lah wis. Wis. Aja le teko. Kena Pak P lho ya jater Pak P. Wis kena Pak P lho. Cek panas lho ngono ku. Oh panas. Tenan cek panas. Ngono lek dicepot kisut. Lek dicelup pindho ukur-ukur tok meneh sik panas lek pipo iku. Oh sengenge ilang maneh.